Kunjo tamu, kakung putri ikan rasa senubo, impak kematan, keparang malak suwan malih kula sakadang, campur sari marto budoyo, saka panglipur ing paharjan agung genelar resepsi pernikahan, Kusumo Ayu Maya Mustika Wahyu kalian Bagus Bowo Andriyanto. Pertamu, kinen minyak sepining swasono. Keparang perkadang Camposari Marto Budoyo ngaturaken bundet. Pisungsum kagem poro bapak ibu lan kepanitiaan. Monggo bundet dipun aturaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dok. Waalaikumsalam. Apa ya? Limbuan metu. Konco pertamu ngambal atur sugeng sonten sugeng rawuh. Sukomar lenggah kanthi mardu martikane penggalih. Sinambi kepereng hangrah wibasukatan ingkang sampun katelu lumantar para kadang pramulati. Suko parisuko lumantar kadang budaya campur sari marto budaya. Ki yuk Nduk, ki sapetawis sing aturane bondet diunggahke sing rada tataran sigrak. Coba aku duet karo Mbak Chandra sik. Seragenan ya Mbak Chandra. Kene wong ayu. Coba marak suwan marang pun kakek ayu. Kledang-kledang tindaknya. Wes suwe hangrantu. Pak Suryamu wong ayu. Perkara ora ketemu ya dina iki. Ing paharjan agung lan Mbak Maya lan Bawa. Uga aku lan kowe bisa
Duh, katresnan kaya raja lan ratu saking wong ayu. Inggih Kang Mas. Nangis nah. Tak kedit lho. Tak kedit. Gelem. Golek sik. Wong ayu. Nggih. Nggih, gen kersane ora ngantuk, iki Bapak Ibu tamu diparingi undangan ya ampun. kesekecok anggene Nggih. nindakake dahar. Nggih. Iki diseragenke ya Mbak ya. Mas. Aku njaluk gelo wae ya. Nggo rong ramban gelo, sak ramban ati kesiksa. Gelo ramban ki apa? Pakar wedhus. Ayo. Wedhuse kowe ngulatne aku iki wong wingi dienggo korban kok ya. Iya. Nggih. Ki jajal tak bawanane engko dilebokne gelo ya, Nduk ya. Sinawang datan boseni nyawang wong ayu leman rekoso tak lakonane angger aku etok nyawang wong ayu lambene abang Nek ireng? nak ireng tak jolke yen mati aku wis kurup angger tresnaku mbok tompo. Kenapa bibirnya bergetar-getar? Membrane neng nggon lambe ngene iki lho. Kowe udah ngrasake lambeku ah. Pengen iye. Gleleng. Mama. Sing wis ngrasake dadi lemu saiki. Yo, diaturne gela ini ya. Monggo kadang merta budaya dados. Yo. Sugeng rawuh para tamu. Karo hae-hae ngene Mbak Chandra. Monggo Bu, kalih goyang nih. Iya iya. Entek golek meneh, entek golek meneh, entek golek meneh. Yo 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 yo. Lebokne ya Mbak Chandra. Lebokne wae. Ayo. Bareng saiki ketemu aku teko ninggalake aku asin dendam jroning atiku lotu metes ngelesi pipiku Mbak Chandra enak ya. Heeh, Mas. Dekne nang ngene orane sing. Ngene tok penak ya, Mas. Penak lho wadah. Lagune penak, campur sana ya apik, sana ya nyus. Terus sing kurang apa? Nyawer. Heeh, renek ya. Ibu guyu gak? Guyune ngenying lho. Nyanyi Guyu opor ya. guyu di. Heeh, ini beda, Mas. Cium. Aja ya. Bukan Karim. Bukan karimnya. Lah mau Mbak sapa mau apa Mbak cium? Lah kamu kayak lagi patah hati. Kalau tak hibur kira patah hati. Nah Mbak cium terus seneng wonge. Ya ora, malah seneng pokoknya. Mulai rasa turu. Ora arene enggak.
Lebokke ya, Mbak. Meneng aku sing lebokne kowe meneng wae to. Rasane ya. Tak lebokne ya. Nggih. Aku pokoknya. Elan-elan ya, Mas. Alon-alon. Alon. Lebu. Lebu ya, Gom. Kaya ngene lelakonku. Kenapa kok dadak ketemu. Ben pancen ditinggal lagi. Gelo ati kan bisa lawase. Marto Budaya. Budaya. VNL Sound System. Yo. Heya. Golek sampai ki sing tak panteng ya Mbak Chandra. Goreng mang sama. Sampai ki ya sing dipanteng ya. Ibu mau kemana? Nangon Juga ya. Monggo Ibu. lebokna geni Mbak. Kesel. Kalau buatnya dhewe Mas. Ning ngendi kok aku goleki. Apa sabone kepingin ketemu. Nadyan aku tak pengerani. Mung nuruti karepmu ngerti. Bareng saiki ketemu aku teko ninggalake aku sinendal jroning atiku lo tumetes nelesi pipimu lah ngono lho Mbak sing ayo ya dibacane kene Mas bacot kene ya jegete di sini ya bacot kene ayo kanca-kanca bablasne ati kesiksa. Heeh. Ngene ya Kesel Mas. ranggo mendesah lho. Piye? Kene rong apa? Nah, dhewe kon mlebokno dhewe. Wis kok meneng enak kowe kesel. Aku gak siap. Siap. Kaya ngene lelakonku. Kenapa kok dadak ketemu. Ya Mbak. Ayen pancen ditinggalke. Gawe gelo ati salawase. Gelone digewang wae ya Mbak ya ya. Mas. Apa
Aku kowe kanca-kanca sing ngiringi semangat, aku sing nyanyi mesem guyu. Enek kancane dhewe nangis. Sapa? Kowe mah nangis ngopo? Sing nyanyi aku wis santai ro kono ya. Ngene-ngene rong terus. Baru omah ra ono tentrem ngene iki nangis. Wong lirik ya ngono. Mula Mas, aja mau Mas iki. Ora nek tentrem. Penak dhewe wae ya. Penak dhewe. Wedok sebut gawe iki. Tuku enek. Ngene aku tak adol. Ro kowe tak keke. Gleling tak. Elek ra apa sing pernah pede. Didol sik, rapai wis Pak ngene lho sing. Nek elek gopo? Iya, galak gopo ya. Lah iya. Sing gan aku ganjel roda motor apa mobil aku jor. Ya lebokno wong iki. Aku lebokno dhewe Mas. Lah kek jari anak ya angel no. Kita. Lilo aku kudu lilo. Lilo gawe direbut wong liya. Najan uripku wis mulya. Mbok ya eling atiku wis bahar lagune wis entek. Santai lho. Wong wedok iki kuat Mas. Senjatane ya eluh cuma wong Iya. wedok ya. Pinter wong lanang senjatane ya standar. Kamu jangan mengikuti standar orang lain. Ora wong ayu. Atur suwun Mbak Chandra, kepareng lega sawetawis suka panglipur ki sakderenge dipun lajengaken malih kadang-kadang artisnya Marta Bunda ibu-ibu Bu Ririn, Bu Mimin, Bu Mimin ngantuk. Pau lagune gimana Mas Bawang? Nggih. Mbok sare-sare lho, aku jane ngantene ta sare-sare. Kalingan mantan. Kalingan. Iki cerita lah. Saya nyanyi kuwi ya yo dikasih dulu. Ono. Iya mah. Wis ngene lah. Kayak kabeh joget sak keselengan ora apa-apa. Kita jane aku ndek usul rasa ditukene juga sak keselengan Mas Bawa. Bapak pun dini Bapak istirahat nggih Pak Bapak nggih. Bapak man istirahat. Kelingan mantan. Ana ya Mbak? Ya oke. Anu ya Mas Bawa Mbak Maya sing wis ya wis iku wis sah mung gue agama, sah mung gue pemerintah Republik Indonesia. Wis kacatokno ana KUA Tiga Rasa nggih Pak nggih mriki nggih. Kecamatan Tiga Rasa sing penting baku menatap ke depan, keluargane ayem tentrem ke depan. Murah rezeki, murah sandang, murah papan. Sarwa kabeh kecukupan Allahumma. Amin. Nduk, yo. Sapa ki sing arep jiko? Kowe nek apa? Kowe tak tambahi. Tak tambahi gawean. tak tambahi gawean. Yo kene. Nggih. Aku wongnya fleksibel Mas. Aja. Sesak mlebu sedeng. Black. Fleksibel. Oh, black tak black. Wedone Iki buat siapa? Buat pengantin ya? Ya, sing njaluk ki Mbak Maya. Tapi sing Oh, Mbak Maya yang mana? Oh, Mbak Maya mau nyanyi sendiri. Pengantene Mbak Maya lali to ki. Oh, teman-temannya. Oh, teman-teman nggih. Mas, kayak ini Mas siji Mas. Kayak Imek ya. Saya iki mewakili Mbak Maya dan Mas Bawa mengucapkan terima kasih atas kehadiran teman-teman pada kesempatan Ayo teman-temannya bisa ini. joget di sini, monggo. Siapin ya awerannya. Siapa sing ndek mantan siapa iki? Ada yang punya mantan. Oh iki. Sing curhat ini berarti ya. Oh. Ya. Ini kan hari bahagia Mbak Maya. Yang nyanyi artisnya. Diewangi toh Mbak. Yang nyanyi artisnya teman-teman joget ya. Ayo. Yang perlu nanti pengantinnya jak mudun joget bareng gitu ya. Ayo, Macok, Cacak. Ya, Mbak ya. Mbak Maya sini. Ya ada teman-teman enggak apa-apa. Sing lanang kok Mas iki. Ya teman-teman dari Mbak Maya ke sini dulu. Merapat. Kok iki sementing nyanyi ya Mas. Nggih. Hari bahagia Mbak Maya dihadiri teman-teman sejati. Yo. Yang bisa nyanyi boleh nyanyi bersama-sama, monggo. Apa-apa ya Mbak. Di tengah sini agak tengah. Tim dokumentasi mengabadikan momen terindah, momen bahagia kedua mempelai. Lakoni tresno suci, kanthi ikhlas sekali.
Buktikan tresnamu marang aku Kowe ninggal aku ngoten mosok lan nesu Rasa suwe wis sesasi ora ngabari Aku bingung kudu kowe ngerti Ya wes. padaku Pancen jalane ati iki mung iso ngempet larane bakal tak barengke dengan masa laluku ngapuran tinggalku mergo tresno iki atati rasa ibuku cinta Lilano aku kanthi ikhlas ning ati Ayo mbak, tarik mbak, ayo mbak, ayo lo, mana ayo mas Sing, asik Marto budaya, asik-asik Terima kasih. Ini lagunya satu aja. Loh, jaraknya jauh. Yeah. Satu lagi apa? Sesek gimana? Oh, kisinan berapa? Satu apa dua? Kisinan 1, 2. Satu dulu. Kisinan satu, Mas. Oke. Sebelum konco-konco panggung menyiapkan musiknya, kisinan Satu. satu. Ki barangkali teman-teman Mbak Maya ada salah satu yang ingin mengucapkan selamat dulu pakai mic. Yuk. Enggak, Siapa? Mbak. Gimana? Boleh ayo salah satu dari teman-teman, ini hari bahagia Mbak Maya, ucapan selamat dan doa yang terbaik untuk Mbak Maya dan Mas Bowo. Boleh nggak apa-apa? Ayo. Mas syuting di video momen terindah, Arab ucapan selamat. Ya, enggak pakai mic. Ayo, ayo, ayo. Gimana cantik? Masa malu? Yuk di tengah sini, di tengah akan di pengambilan dokumentasi. Monggo, boleh ayo. Gimana? Berani enggak? Aduh, gak berani. Belum pernah megang mic, jadi gak berani ya. Belum pernah megang mic, Mas. Adi malu. Gimana?
Oh nggak ada yang mau. Oke, kalau gitu kisinan Langsung satu ya kisinan satu, joget lagi ya Mbak ya. Iya. Berarti podo lagune kisinan kabeh. Kisinan. Kisin kabeh. Kisinan. Oke spesial yang punya kisinan Buat satu. teman-temannya Mbak Maya. Mbak Maya, matur suwun. Terima kasih. Dikoplokin ya, ini nanti dikoplok-koplok Tetep ya. digawe gayeng, musiknya dibikin Mas gayeng. Mas Flores kon ngoplok-ngoplok Mas. Siapa yang dikoplok-oplok? Mas Tole. Flores. Geser tau malah, Andrai geser. Ayo. Kisinan satu. Diwasa kondeli tenanan tresnaku wis ora kurang-kurang jebul mong dadi pelampiasan diwasa banggake tak pamer-pamerke jebule aku wis dadi pedute ayo ya Marta Pujaya aye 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 tahun-tahunan aku wis ngenteni siramu wis kadung kenal karo bapak ibu wis kepadot nyaman karo sliramu apa kowe ra ngerti apa ra ngrumasani ya wis ketetean koyo saiki kudu piye aku bingung ngadepi adiwasa kondeli tenanan tresnaku wis ora kurang-kurang jebul mong dadi pelampiasan adiwasa bakake tak pamer-pamerke jebule aku dadi badute sana terima kasih ayo banyak kamu joget
sama-sama. Iki Mbak Chandra, Apa Mas? wis tak siapi. Katanya ada yang mau nuker 50, Mbak Cantik tadi mana? Tuman ki. Sik. Ko Mbak, kita tak siapin 50, siapa yang mau nuker lagi? Mbak nyawa dia ya. Siapa? Ayo. Wis tuman. 50, wis tak tuker lagi. Raja. Iya. Siapa? Udah. Oh wis Mas. Udah. Oke, pemaksaan kok Bakule bangkrut jare. Udah bakule bangkrut. Iki nganu ya wis tanggal pertengahan tua. Wis gini aja damai. Sekali lagi yuk, 50, siapa lagi? Ada enggak? Ada enggak? Ngabisin. Enggak ada. Ngabisin. Ya. Ayo. Atau suwun iki dari teman-teman dari Mbak Maya. Anjing. Semua. Ini temen waktu SMP. Alah Mas, sudah Mas. Oh SMP. Udah Mbak, jangan diladenin Oh Mbak. kerja. Tak kira temen Ini, kuliah. Mas. Temen kerja. Dan- Loh, wetan apa sih kerja? Eh, Mas. Ya, second aja. Mas, Pulang. Mas, Bali Mas. Ayo. Ini maaf ya Mbak, ini Yes. udah lepas dari kandang. Dirayu angel, tak siapin 50 loh. Padahal. Belum disuntik rabies itu Mbak. Padahal hati-hati. ya udah nggak sekolah lo, udah kerja pada. Piye Mbak, ayo. Rapengan pahala tuh ke. Atas Zun, yang pasti Mbak Maya dan Mas Bowo mengaturkan terima kasih. Ini hadir teman-teman sejati, teman sahabat dekatnya hadir. Terus berikan doa restu Mbak Maya dan Mas Bowo dalam melangsungkan pernikahan. Mudah-mudahan seiring doa dari Mbak-Mbak cantik nanti Mbak-Mbak cepat nusul ya Mbak ya. Kita doakan Mbak-Mbaknya cepat nusul. Ya Mbak, apa lagi? Tibondi Mbak Rini. Monggo. Ngalah ngantuk. Oh aku tahu ya. Kok ira ndek dosa ngono ya ngomongnya. Ngomongnya pendek ira ndek dosa. Oh aku tahu. Ya monggo wong ayu. Katuran jumeneng ya. Ki irungono pamurutan arep ditawakne ya monggo. Arep ngaturin lagumu dhewe juga enggak apa-apa. Yo. Tambalkan. Uding-udingan. Duit pas-pasan. Tukang tambalkan uripe untung-untungan Tambalkan. uripe Sakalan-dalan. waya ape duit kasongan waya elah menanggung rasa grojokan wong ngajak ngono ya ora kabar-kabar kowe Mas Mak jedor. urung jedat Ayo mak jedor ngono, Mas. urung saya bulet lho delokan urung jedat Ngurus kita jedor. ngono iki ya kabar-kabar ngetok iki Mas ngono Aja dijedor kayak gini, sik rapet e piye lho. iki gur spot mau yang jauh spot ki spotan Anjing. spotnya tambal ban iki ra Lorenzo nih Lorenzo Oh gitu ya. Lorenzo. ibu-ibu cantik aku diutang Apa tuh? ada Bu Mimin Oh, Bu Mimin. bojo logro Biji loro. oh bojo loro ya Bu bojo loro nggih Nah, buat Mimin yang punya ternyata garwane Bu Mimin iki tanggoku lho Masa tak? ning cokro Lah, oh jelas ra bayar iki mau. Anggere tonggoane ngono kuwi. kowe iki uripmu apa mbak hitungke duit kabeh mbak hitung menilai duit iya kan Oh iya, enggak boleh ya? aja ngono Jangan. kan uripmu ra muntir ya Jangan seolah-olah kita ini kayak sidik-sidik ini duit ngono lho. dadi Duit kok sidik-sidik ngono lho. mbok sing oke ngono lho Bu Iya. lho Bu Mimin terus ngitung enggak usah dihitung langsung aja kasih oh enggak Tukerannya tadi mana tukerannya? tuh ternyata tak baleni Siap. karyawane Bu Mimin ki tanggoku Heeh. Klaten tulung cokro Oh, Mas Cokro. juragane banyu akeh Ponggo sing saiki dienggo pabrik aqua terus biasanya neng ana kampung satu kampung kuwi Heeh. objek pemancingan Wah, luar biasa. Janti nggih Bu nggih sering mriki mboten Bu ora lah piye Bu Loh, anu tinggal ngitung setoran. ora tau mulai mergo Alah. wis duwe tempat neng kene Niki pripun, Mas? Nggih. Ya bojo loro diatur Pripun? kula mboten pripun Ayo.
Ada bojelere. Mbok menawa ibu mau nyanyi boleh. Ayo Mbok mau Bu, ikut tidak nembang. mriki lah nyanyi. Kak ketae kayak Bu Mimin ngantuk mana ya. Didoni lho kok. Tak lebok ke plastik. Ibu Mimin nyanyi. Ibu gak ngantuk ya. Orang ngalami enggak. Abang biru lampu disco. Awak berulas pikir bocoro. Bocor sing anom Lunga. jelo disayangi. Sing kuwajar maka ditinggal. Irahmu habis
Mimin, terima kasih juga. Bu Mimin yang ngersakne sudah kita persembahkan. Bu Mimin ikut joget itu saya sudah seneng kok. Kowe mau nyanyi bojo loro ta? Kancamu ngrenengi. Apa masa piye? Kowe mau digrenengi Mbak Arni. Piye ki? Mau ngrasane, Mas ngopo Mbak? Kuwi Mbak Rini lho ngopo? Heeh. Ibuke nyanyi. Heeh. Anake lanang ibu. Terus? Anake sing putri ya melu nyanyi. Urung. Bapake ngeson. Nggopo dite ya Mas. Takono ngono utange yo kayak ngene nyari utang to Mbak. Jelas aku nyarutan nek piye jenengan iki wo. Heeh. Sesuk direwangi ya Mas. Yo ngapura kowe. Terus sampe iki lho ngomong greneng ngono Iki to. pokoke iki kok jatahe aku kabeh iki ben lunas. Kan jenengan nek koncone cepet kesawur iki kan seneng. Aku ya utangku akeh. Malah melu-melu. Oke, atas sun Mbak Rini. Sepisan kasih Mbak Rini ya. Anjir. Monggo saiki terserah panjenengan arep ngaturne koplo meneh seragen apa langgeng meneh nderek panjenengan. Okay, are you ready? Well, baby, put it on. Woi, lagi santai kawan. Monggo kagem Bapak Ibu, mungkin dari panitia-panitia yang mau ingin bergabung mau nyumbangkan suara apa-apa ya Bu ya. Boleh. Arep nyanyi dewe juga boleh. Sampai sore ini kayaknya belum ada ya. Tidak harus Kandidat-kandidat yang diutus ke sini untuk bisa penerus bangsa. penerus bangsa. Tidak harus artisnya yang nyanyi, barangkali ya krikil, wedi lan liyane iki ya. Engko arep nyanyi monggo, ibuke boleh, panitia juga enggak apa-apa. Tim sapu jagat nggih monggo. Ki arep ngaten apa, Bu? ada lagu terbaru. Tenan iki. Jadi nek ngepek ki ora ditukani ngono lho, Mas. Nang ngepek iki rung anyar, anyar durung ngapal. Anyar berarti lagune ya. Ngepek sapa to? Coba, iki kan iki ibu iki anak nak njaluk nada piye kan ngomong karo anake piye? Hah? Nak njaluk nada karo anake piye ngomongnya piye coba? Mas Adin. Aduh. Kuwi nak njaluk karo bapak ning. Yo, lestari. Aja lali kok amplope seterak mbok ning. Lah nek iki baru karaktermu nek iki. Baru karaktermu. Jelas apa urung? Wis. Seneng keluarga guyub rukun ngene iki. Patut dinggo tulodo. Suarane apik lho. Burung. Lah, aku wis terkenal lho. seneng Jenengan dhewe. rasa ngomong wis terkenal lho aku iki lagi ning. Ya aku jak Isik tuwek isik kanggo iki nek ora pergo. Contonge nyong. Kowe tuweke ning aku teges banget. Aku jak. Spesial buat panitia, anggene semangat buat gaya Mbak Iya. Suwun semuanya, ibu-ibu, bapak, monggo.
Umpama ya, lagu Seandainya. seandainya ini gur bayangnya itu umpama Iya. seakan-akan luar biasa luar biasa. Oke, selamat sore kembali kita ucapkan kembali selamat datang ke Bapak Ibu. Ada yang bilang tadi katanya yang hitam cantik. Agak seneng aja ngegemek. Oh, tahu jadi kata meteng kowe malah. Senengane aku iki ngirang-ngirangane kanca. Mbak noleh dulu. Di sebelah itu. Kita tamune Mbak Maya, Mas Bowo, Pak Yudi dan Bapak Man dari Wonogiri. Terima kasih. Selamat sore kita ucapkan untuk tamu undangannya berbahagia. Mbak Chandra sampun, Mbak Rini sampun, saya gilirane Mbak bocah-bocah. Ini Mbak bocah-bocah ngetek. Yang penting ra kena nangis. Nak kowe nangis aku seneng. Anak kowe nangis aku susah. Kowe nangis aku seneng. Iki bebas mae Mbak Harni. Arep milih lagumu dhewe ya ora apa-apa. Mas Anden. Try nek player mahal try ngene iki Mas. Iki sempat nek gawe atus suwun mbok tokke ya. Yo, Mbak Arni ngadeg. Nggih. Kurang duwe. Iki lagune Apa Mas? wis manut seliramu. Aku ya manut kok Mas. Nak ngono coba ditawakne ibu yang sebelah sana. Assalamualaikum, selamat sore Bu. Waalaikumsalam. Ini yang cantik-cantik, mungkin sambil menikmati makan sore, ada yang request lagu? Pak, Bu? Enggak ada, Bu? Enggak ada. Tak kayak kabar, Mbak Har, sono enggak ada yang minta lagu. Ibu-ibu prasmanan ada yang minta lagu lagi. Bu? Ibu Mimin? Betul. Bu? Nggih. Tak kasih kabarnya Mbak Har, ibu-ibu prasmanan juga jaluk lagu. Yang Berarti sini bebas ya Mas? bebas sih. Heeh. Bebas tapi sopan. Tapi sopan. Ayo Mas duet Mas. Apa lagu nih? Oke. Oke, Sinambi. Mbak Maya ngantuk. Mbak Maya semangat Mbak Maya. Udah ngono ya. Lah Mas Bowonya mana Mas Bowonya? Oh tadi ada temennya dulu. Oke. Yang pasti jadilah wanita hebat, selalu taat kepada perintah suami. Semoga keluarganya ayem tentrem. Amin. Ini spesial buat Mbak Maya. Iya, Lagunya Mas. Katresnan Sejati. Heeh. Kayak aku reko ibu. Amin. Heeh. Lah kowe ora ngamin tak amin dhewe. Lah iya, mbok diamini ngono ta. Konco seneng kok ora oleh. Martep. Marco Budaya bersama BJL Audio Sofikan.
disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara dawa ayu rembulan ning wangi sampaikan kesing ati iki babu jane yo manis sing tak Terus aja sira nelongso aku tekan gedang tresno alas moro gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremno atimu Satria antene siramu bisa ketemu Tresno suci manggiara rahayu Marco Budaya Audio System spesial buat kedua mempelai yang teruskan sejati. Janji tresno
sore. Ada yang mau nyanyi? Ada yang minta lagu? Gak ada. Disenengnya dewa ya Bu ya. Tawaknya rano seneng lagu. Janji tresno spesial buat Mas Bowo dan Mbak Maya, Katresnan Sejati. Sejati Mas. Aku ki sumpah Mbak Ari. Iya Mas. Nyanyi lagu iki kok rokoke dredeg ngono ya. Ngono. Ane saire ki kewala-wale ngono. Heeh. Atiku ngene ning adodone deg-deg percaya dembok coba. Mesti ngono kuwi Kak. Tenang lho, lho nek ati dembok nek ora percaya lho. Kok ya ngono. Kowe kok mesti to sarung balas ndemok aku to. Kata-kata Aku kowe wis satu roh dino. kae. Alah, ane nduk. Iya, Mas. Ya Allah. Ngene kan dicelon nduk. Gendok kok. Gendok kecil ya Mas, ya seret kaya. Heeh. Soalnya nek kesakmene Sebenarnya gede nih gedene. kok dicelok gendok. Ah, gembrot. Sing ngomong kok jamu. Iya. Pokoknya sesuk utange ra tak bayar kok. Apa dikempes apa piye di pentile? Oh pentile tak gowo. Ki anu lagu sing rada anyar nah. Ayang-ayang. Ayo. Ning ayang-ayang toh, Heeh. ning ngarepe KIS. Terus piye? Sayang-sayang. Alah. Meneng jare arep njaluk adik neh kowe ya. Diriku ning ae. Ning ae njaluk adik. Pengen lanang apa wedok? Nggih spesial. Pokoke disenengne dhewe ya, Bu ya. Tekna ditawa-tawane ya ora sing ngersakne ya. Senengke dhewe lah. Kita persembahkan lagu Ayang-Ayang sambil menunggu atensi dari tamu undangan, panitia maupun juga keluarga.
sliramu isih ngawiti. Mas Mustika ning ati dong aku siji abadi Dewa-dewa ning asmara kuwana ati kawula akun kula lakon tresno datar kandat saking jaba tak rewangi tak mateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku diramu isih ngawiti. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas Mustika ning ati tresnaku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ane asmara kuwana ati kawula akun kula lakon tresno datar kandat saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih ngawiti dewa-dewa ning asmara kuwana ati kawula akun kula lakon tresno datar kandat saking jaba tak mateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih ngawiti. Lagu ini yang aku suka lirik ending terakhir. Piye Mas? Kasunyatan yen to aku sliramu isih ngawiti. Ora asunyatan lho Mas. Kasunyatan. Tak kira nek asunyatan. Gah. Kuwi apa ngono iki ke? Ngene. Pengen. Mula dadi MC. Heeh. Sing gleleng kira kita Oke, atur suwun Mbak. Iki kayaknya lagu iki awake kudu belajar dua gini. Ngono. Karena Jadi aku sekalian- pokoknya di tempat yang privacy gitu ya. Biar chemistry-nya itu biar dapet gitu loh. Chandra ra dijak Mbak Rina wong loro wae. Iya. Rasa diringi. Rasa garingan ya Mas. Oh, nah garingan apa? Garingan ora enak nek iki. Oke, terima kasih. Ayang-ayang udah, Kak Presnan Sedatu udah. Sebelum kita lanjut ke artisnya Marta Budaya, mungkin
Bosar, nah ini kayaknya. Monggo, ayo, akhirnya apa bos? Ada dut, campur sari, lah iya, sakit, sudah, pitang pulau, orang pulau, 10. Kayak anu kayak apa kayak cemplon ya. Oh, cemplon Klaten yang mana gitu. Ayo. Raklem gue dewe. Pulau, orang pulau. Weh, guyang-guyang kan seneng aku Chandra, gak gitu. Cuma yang ganteng, gue gak tuh dah. Wah yang dipuji aku malah gerendak surgut pekatmu yang ini Mbak Chandra ngatek sih ngatek seneng gue ini Mbak Chandra ini kelejan. Yo yo Monggo Pak Mas, joget tuh males. yang musiknya males ya. Mbak Aku diceluk mbak lirak-lirik ngono. Bebek apa piye? Hah? Diceluk mbak ya lirak-lirik. Bukan ojek gadis. Oh gadis. Bukan perawan. Gadis. Yo. Gadis bukan perawan loh. Gadis jahitan, benangnya benang soal sepatu halot. Benang layangan. Ah jangan gampang pedot. Heeh. Oke. Piye, Mas? Piye Mbak? Iki rek yo ngene-ngene wae piye ayo kita gemparkan dunia ini. Kita gerilya ya. Ya, Kali ini. monggo. Mungkin Mas video syuting kali ya mau request lagu mungkin. Aku urung kenalan ya. Heeh, Coba kenalan, tak kenalan Mas. ya. Halo bos-bosku sing ganteng. Ini tim syuting dokumentasi dari mana? Potret wedding. Dari tadi, Mas Mas. siapa namanya? Wae. Jenenge angel. Potret wedding. Wae. Namanya Wole. Ini dari tim dokumentasi mungkin boleh request lagunya apa Mas? Monggo Mas. Nah, ayo. Bu Neng, ngantuk Bu Neng. Bisa, kalau bisa nyanyi, kita tukar profesi. Aku yang pengambilan dokumentasi, kamu yang nyanyi. Oh gitu. Lagunya apa Mas? Isi request bae. Jaluk dit aku, jaluk dit aku. Angel pagi, kau nyanyi ra gelem, kon request ya mah. Tak jadi dit ora. Kono orang bayaran Mas. Lah iki kayaknya areng ide. Ayo, lagunya apa Mbak? Ayo. Lagunya apa? Mbak. Lagunya apa Mbak? Enggak, dandit. Oh gitu. Lah kowe ngerti Jawa nek ora ngerti jeneng ngendi, Bos? Oh wong kene, ning kene kene kae Cilegon. Asli sini Tangerang. Oh sing mudane Jawa ning ngendi ndek aku Jawa. Ngendi? Surabaya. Oh alah, Pemalang. Cedak. Ya ker sadurunge apa sakwise Batang to Pemalang ki. Nggih, sing dhisik anu kae ya Mas. Kerteke rada amblesene kae ya. Terang anak ta dhisik. Iya, iya. Pas lebaran to dhisik, ora oleh nggo liwat to. Kerteke ngene iki. Kerteke ambruk. Ambruk. Ya ora keterkater lucu. Ya maksud iki kertek biasanya ya ambruk, ning kuwi Ambruk. ambles ngono. Dadi pas kuwi koyo nek kata mudik lebaran ya Mbak ya. Udah berapa tahun yang lalu. Tapi Mas saiki request lagu badan? Request lagu jare badan? Jawa. Ayo request. Loh. Saiki ngene, request lagu aja. Pilih request lagu apa tak jaluk duit. Tenan lho ya ora Seneng ya? nek dite kok mah tekan Ya, mah ini- ora nek dite. Ya ini guyu-guyu ya. Lagune apa ya? Ngene wae Mbak Yo, iki ya Titi Wanci wis ndungkap Wanci maghrib ta iki ya. Wis jam pira ta iki wong awake dhewe. Jam 5 lewat. Anak si Mbah kae ngendika, "Le seneng ya seneng ning aja kelatuk seneng." Wancine seneng-seneng nyanyi-nyanyi, wayang ibadah ya aja lali. Wayang tetep kewajiban ngopeni golek upo, kaya rezeki nggo anak bojo ya aja lali. Mas kok tak gawe nalis ya Mas? Hah? Kok tak gawe nalis? Anggo apa? Anggo areng. Petelote tak gawa. Apa kowe ndek petelat? Duwe. Oh kowe ndek mangsine ya. Petelat kowe dilindungi aku ngene ya. Heeh. Sak lagune Tapi mangsimu karepane gak ireng. Putah. Lagune apa? Bebas mawon, bebas. Bebas. ya. Apa ya? Aku bingung. Hah? Lintang Asmara? Lagi sapa? Hah? Jadi teh.
Player. Oh, lahir rawani ya. Rawani buat ya dikasih ya. Cah iki sesuk nglogok jarane. Njaluk duit akeh to, Mang. Heh, Njaluk duit. jaluk era dikai kaje meneh. Ra jaluk. Kita peres lho kok. Hah? Mbak aku sing meres. Kowe gak senengane ngundang perkara. Kalau Mas. Kalau dicelok. Pripun? Oh Mas Eko. Lagune pun apa Pak Eko? Monggo. Lagune napa jenengan? Kowe aja ngarai aku karo Mas Eko wis tak anggap kaya Kakang Sinerawati lho iki. Aja dadi tumbak cuci lengan aku karo Mas Eko gelek gara-gara kowe lho iki lho. Lah iki lho. Wayangan kang reridu niku ya Mas Eko ya. Ah iki. Yai, ayo serah Yai. Ngene lah Mas. Ngene ya. Apa iki ngene? Ngene. Sip ngeten Pak Eko wah senengane. Boyo lali iki. Dhisik dolan kok Mas lali. Kalau kan sen mlayu ngene lho. Enak kaman ta Kang? Pemakaman ta? Tengene dalan nek kira ana kae dhisik. Dhisik murih 20.000, 30.000. Zaman semono. Enak ya Mbak? Kudu enak gitu. Ada. Wayangan kang reridu. Kudu. Berdua. Oh Bu Guru. Ya Allah Mas, ini kuping apa? Iki guru tak nggo mebel. Oh niki Bu Guru to? Oh nggih. Bu Guru Mutan. Hah, sing mut sapa urung tak mut. Bu Guru. Iya Mas. Profesi sebagai guru pengajar. Spesial buat Mas Eko BYL. Buat Mas Eko spesial. Sak jasa ya Bu ya. Ini suara bening. Harga miring. Cuma 500.000 Mas. DP-nya. Wayangan kang reridu ra ilang saka pikiranku. Buat juga sedulurku yang dari Pemalang, Jawa Tengah.
Mas Eko mau duet sama Mbak Chandra? Mas Eko. Gimana Mas Eko? Besar untuk ibu-ibu cantik, terima kasih atas kehadirannya sore ini. Matur suwun Mbak Chandra. Iki guru Inggris saya di sini. Lah kowe lali ta, Mas? Ali Pak. Laku Jane kok. laku jurasiku matematika. Heeh. Nek para gapit ngono kae. Iki saya Inggris Mbak. Agak iso aku, Mas. Aku Agak ajaran iso. Inggris Mas. Aku ki wong Aku saya guru I know what kayak. no buat ngono ya. Oh Mbak Chandra, iya ya Allah pernah di sini nang Cileken ya Mbak. Lali aku sumpah Mbak penggal jaran Wis pirang puluh tahun, Mas? Ya urung suwe sih jane. Suwe. Oh ya faktor U ya, Mas. Iya. Duitnya sampai iki ayo. Berita kehilangan ditemukan sebuah pita. Sak ramban rapopo Mas menjelang sore pamungkase pepeling. Mungkin dibawani terus sak ramban pepeling kita istirahat dulu nanti kita lanjut kembali habis maghrib. Mung jir selinturnya Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sasama aja dadi tinggalake rukun Islam puniki sadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso
kapat yakat sing limo ibadah haji ya saiki iki rukun Islam sampurna. Sak ramban mawon nggih Masku, monggo Mbak Chandra kepareng jumeneng, Mbak Rini ugi Mbak Harni. Hentok. Suwun Perkadang Camposari Marto Budoyo kinarya pelaku pamungkas menjelang sholat maghrib. Matur kesengasanipun Bopo Ismahyudi adalah ibu Kadang Besa Tresno, tamu undangan Kakung Putri ingkang dhateng lebekteni suka panglipur kasigek sawetawis titi wanci sampun handukap wanci maghrib. Kita akhiri bila tabik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.